Kanca-kanca iku padha. Bidang kok kula adoh-adoh kok Solo iki kanca-kanca ya nek si omahe Nanti Purwodadi ya. Boyolali lho saestu menika ingkang nenom menika Boyolali. Lah ingkang ngebas menika sakniki domisili wonten domisili wonten inggih menika Banyumas. Dene ingkang Jaipong menika ya sewu menika putranipun Ki Guyetno. Kaya mangkono dene kandhang menika putranipun Ki Marsudi Bawalaksana. Yo kuwi anu apake. Dene ingkang nyaron nomor 3 kengitan menika wone sing nyambi kebak nika putranipun Ki Purba Sasongko. Tenang kanca-kanca ya rumpuk tenang. Nggih ingkang demung nomor kalih menika putranipun Pak Sisa. Mereka putranipun Ki Kukuh ingkang betul. Kalau nanggung sindene kompak sekali, kompak selalu. Sindene sik sami maem. Waranggono catas kawasan. Tancake sing klasik dhisik. Yo ngatur gawa. Jiman gekenging, ular kandang gekenging. Susah Allah gitu. Belum sopo. Mbak Neha. Yo. Keistimewaanmu apa yo? Apa? Udah bahaya. Yo kudu duwe dong. Duwe mesti duwe. Saiki ngene. Nek Mbak Rani iki sing kok sindenane kaya bunga tirah. Nek jenengan jujur ya, sindenane iki kaya Bratmi. Gitu. Lah, nek Mbak Niken menika Bu Suji Mentir. Boten, Mbak Niken menika kados sindenanipun Ibu Suwarni. Oh, Suwarni ya. Nek Mbak Icas napa sih Mbak Icas? Kula buwin cepok. Kene glodok iki buwin aku terus ben-ben lu sing Mbak. Oke, kan ora. Gue enggak ukun malah jebles, Pak. Dia di dalammu ya. Mangge. Mangge ayu ayam. Mangge. Anu banget kok. Sik, sik ngene sik. Gunas ngono. Kowe marai sinden. Lho, Kowe ora perlu kok. piye? Kuwi ra iso ngomong. Wah, alah tak kira iso kaya ati ra iso apa-apa. Oh iya. Aku ra iso sombong cuma ning iso. Piye? Ora tak perlu ngomong. Ojo yo, aja sombong ya, Nduk ya. Mereka rencang kula lho, Pak. Nyuwun sewu, sejarah Ices mlebet sinden menika. Mereka rumiyin derek kesenian jalanan. Terus ora? Betul. Kuwi masih ditengani Bapak. Oh, Bapak Lurah. Atas nenggani kuwi. Alhamdulillah. Biasa langganan biasa. Aduh. Sugeng dalu Pak Lurah. Sengaja. Pilih Ayah jan. kuwi danu ora ketik. Asep durane sapa? Oh alah iki jebule. Sebanuwun Pak Lurah sapa ditegani. Nggih. Oh bari ya. Mbak Neha, para coba nduk, para coba. Nggih. Sinuman Apa ya? anu mawon nggih, klambi lurik nggih. Oke. Slendro patatipun nyongo. Oh, nggih. Nano. Ono to, Nduk? Betul. Sambil mengingat-ingat ya, Mas. Ya.